menghadapi Pakunden Kabupaten Blitar. Kayak ngene kan. Pakunden iki nek ngetan titik terus iki nek perapatan sing apa ujug-ujug apa diceluk dulure kon mulih wis seru nek sesuk iki sing main apik-apik. Kowe kok ero ngomong karo bisa diucapne ngono. Selamat datang kami aturkan kepada suami tercinta Kano karo Mbak Nur. Ini ketemu aku kok ero Mas gitu. Nah, Kano karo Mbak Nur Pulau Sari. Nah, pinter. Nah. Masuk. Bisa manut ta bahasa sini lho. Nah. Kowe kok jenenge kowe klajingan, ngerti? Nek ada yang ngono tidak masuk. Kowe jenenge ingah ini. Nah. Akhirnya skor menjadi imbang. Popo dagangnya pra imbang. Nah, iki. Nah, bene tuh. Tuh lek ana dibantu-bantu lek tenagamu tinggi sesuk ben. Wis saiki tak cilik-cilik kayak musuh. Ayo. Gila. Nah, cek kena, nak tolong. Cek kena ngran buritan kita. Oh ndak nggih. Wah, ga. Cek, ayo ngerti. Kok dadak ada ku nyopo to? Angkat lunyu le. Masuk dong. Bocah bisa gudik, mereka pinter iki ya. Modelnya kan cara kita ini dilehoreng paniknya rata kejo. Tapi pinter. Iya kan? Agung. Poh, jangan panggil aku anak kecil paman. Poh, masih cilik sama saya julek isya. Bisa. Keke. Kita pokoknya coba nyemes tenagamu aja eman-eman. Nggih eman-eman aja kok entek nih. Agung. Skore 2-3. Henry. Kawe. Iya betul. Cakep. Kawe. Titut. Kawe aku muni titut kok iki dicungkutin aku kupingmu budek. Titut kok iki dicungkutin kan aku asem nggih. Ya, kuwi kakaknya jenenge Yus. Sus. Metu tuh. Nyatet kowe nek Mas Banter kowe gak tanggal aja banter lek banter metu. Tuh setu. Kalau kayak jenenge iki adalah nyoto. Nyoto. Kok kawit muang kene kaya aku. Ya ngono. Kowe ngono kowe seru. Kowe ngono tak seru tentu sabtu kowe tak omongi ta tuh. Terus tuh harga motor Desa Sumberjo Kulon melayani jual beli sepeda motor cash maupun kredit. Harga sangat terjangkau sekali. Berbagai macam merek ada. Kayak 10 juta itu paling bisa berarti 2 juta atau 50. Dinongkong tinggi seduluran. Mek tinggi pasok duluran. Nah. Maka tak lewat itu enggak kan disebut sekilan. Karena itu jalan anu 47. Gua ngomong tak kayak ngarani aku mendul. Kok ora mendul. Oi. 65, hanya 65 gue tuku. Nah, ayo gue. Saya cowok ini jangan panggilan anak kecil paman. Nah, ada karena namanya juga itu karena. Nah, tolong dengan gue pinter. Agung, pak. Nah, Agung juga setan alasan itu nih. Harus dong. Aris. Sing kene iso apa kok itu saja. Wo, sing kene sita iki anu li pensi. Tasih janda Pak. Aroga. Penempat
perempatan yang sangat bagus. Kedudukan pitu 6. Ayo pitu 6 le. Pitu 6 le. Agung. Ijek kena. Wow. Masuk. Aris. Iki jenenge Aris caklek sore sing ngontani aku. Biasane. Iki musuhku kita sriki. Ijek kena. Ijek kena. Tolong. Mati. Ini mesti mati soalnya tinggal dicolong. Titut. Hendres Hidayat dengan Tosre Adil. Kayak pemainnya apik-apik. Musuhnya macan. Poh. Pokoknya setan-setanan sedo. Wah, nah, sing abang. Yo, tak waktu cangkem kira namanya. Takut cangkem kan aku genane. Disempret takut genane. Nyapa kok disempret? Aku main genane. Kawe berarti genane. Poh, ije nih. Masya Allah. Lah sing paling restu sing dane harga. Kalau nama loro ta. Isa bila adalah lo piye lo barang iki le. Pal. Jejak kok pal mungkin. Lah kene iki kena. Nah, berarti jejak aku diingatan ning ngalor. Kok kena dikeplak. Sama-sama bal telu jejak. Jejak kok ben ditunduk ngono. Tunggu. Ya diten, atau jangan itu bubur-buburnya apa tadi gue isi. Kayak biasanya kan sih. Aku, namanya sudah enggak. Ya menurut kan back 5 orang musuh game betul. Dia kalau ngebuka itu ternyata dicemes joben orang nang raya. Nah, cemes joben. Nah, iki dicemes joben. Nah, jadi kena pinter harga. Allah, bocah telu broke kok ndak kena. Mergane mek epet-epetan tok. Lah, karena penempatan tok. Harga. Iki jenenge Krisna ta. Krisna iki ATM sore iki. Nah, ATM sore ATM negeri Boyolali. STM negeri Boyolali. Entah. Ki mengko wae kok sebul ngono ki anu tok. Ngono. Dadi kowe ra nenggol. Ngono carane. Lah diterus iki lho. Iki mau ditake ping pira kowe simak ping pira kowe simak. Kepreso apa nyatane ra iso pas. Ora tak jalan kono jajal. Nah, biasa. Narik kok ora apa-apa. Ngene lho kaya kan. Kok kawet, kawet itu wis tuwek sih. Kawet, blok. Ngono kok ki uteke main ngono lho. Heeh, ayo, main uteke. Ngono. Lah. Apik. Harga. Masuk harga. Biasanya metu lho kemudian. Heeh, dikontrol. Nah, iki pinter kene iki. Hendri. Ngono carane. Kowe nyapa sebelah? Wis tangan. Pak. Ayo, kakek tidak ya. Pak. Nah, pinter. Ini iki dhuwur jejak. Lah, ngene iki. Ya, iki jenenge poli. Ndang mundur kabeh iki mundur. Mundur apa ya ta? Ayo kae, hale. Ya, setan iki lho. Iya lho, ngelayang toh. Alah embuh pal. Sampai rasa mandiri pangan tok ae, Pak. Beli kan kowe lekak-lekak iki modele. 15 Iya. Iki. Udah. Lah iki nek salah setangga, Cok. Lah, iki gentang. Lah. Dia aku meniti itu asli saya. Asu. Nomor punggung 4 dari tubuh saudara penonton. Ada Rijal.
Nah, iya. Aku tak mengerti mengapa engkau sampai hati. Tidaklah kau tahu betapa cintaku suci. Iya, sungguh tak kusangka bila hatimu berduri. Mengasli mah kata sitok. Yang ini lek kata sitok uga lah asli dengan ini. Makanya kata yang ngono. Hendri. Kalau sayangnya aja paksa nih. Bale lunyu. Ngerti? Bale lunyu. Soalnya telah campur abot. Kawit. Ya kan? Wah, lek kasih saya nyetok nih kawit. Aja kok tok-tok nih wedok berdua. Kan bojomu lho. Berantem kan bulan 3 tuh enggak ada tekan. Wah. Iya. Hot. Bisa tes. Hit tes ini. Kan bener bener. Nyarpen lo. Rin. Alam-alam wis nang kene. Ya alam-alam banyak wis nang kene. Apa jawabanmu kene ala-ala ngene. Dek aku pinter nyemes, Dek Krisna iso nyemes lek kok colong, enggak berat. Berat. Nah, Dek nyolong enggak bener. Nah, iki aku bener sing ngoceh. Saya nyogo. Nah, iki kena aja muni mati, aja muni mati. Nah. Ini aku misalnya mas, misalnya mas, tolong berat. Poin, 20-17 le tanggal. Masuk, sujudnya masuk. Oh, ini aku ini cara ucapnya jam 10 he, itu bawa pakai dulu. Loh, rengat kalau kita delok apa? Delok ta? Aku kok yo ngaku sih. Mau yo ning tengah-tengah dulu kan. Kuwi cara beda perawane jam 10 he. Oh. Kuwi lho jam raya. Pinter. Ije kena tolong. Hai, di kopal lagi. Oh masuk. Ingat ini kemudian tiba lebih. Waluna selikur. Variasi ini enak. Iya, kalau enak. Nah ditarik ngumpul tok. Ya ini jenis variasi. Ya kagum. Itu. Nah. Nah, main berat lupa. Cakepku. Ije kena, jangan bilang mati, trot. Moncrot. Masa ceritanya? Oh iya ceritanya ya. Dia ngomong munir cerita, aku nggak tahu nih ceritanya. Nah, nyata. Kok kan ditengok? Dan jono kan bis. Nanti itu biasa kan aja kayak. Berapa sih Black? Tidak ada. Masuk separuh Aja tak ditampani lho tampani mana sayang? Bisa. Bisa. Tampani sih. Bene enggak kena bene. Bene apa? Biar aku asap gini. Ya jangan sabarnya. Cuma 4 bulan merah ya bisa. Serat. Baik saudara nonton, kita saksikan kembali untuk pertandingan malam ini dari sumber Jakulon melepaskan. Aja nih, aja
dipaksa iki lek sing kosong-kosong ora usah dipaksa lho iki ben lek 24 ora apa-apa iya ya ora le kuwi jenenge ora ngerti iki pengen ngerah film iki film kuwi ngerti nah masih saudara Krishna Mukti terima oleh Susi net sing kidul lihat sing net jenenge adalah Ripal iya poin lar dari telu berarti saya kira 10 kamu pitu jenenge lho maksudnya ditanya bapak ini biro mlebu kene diserempret kok di tag ngono berarti ki padha pitu kuwi mati mulane di biro kudu ngerti lek pemain rong metu aja mlebu pakem kuwi lah senjata ini nah aku mladi dhisik anune pemaine dikeplok plok ngono nek oleh metu dileboni lek mlebu dhisik akhire nglegi ndak oleh iki le kuwi jenenge tidak boleh gak bolak-balik tak omong to bal kan ning dhuwur ku rasa kok jiko mburi ku wong lanang kae kuwi nek silet ku malah enak iki ndobon isi litik yo piye lho kuwi tulung angel nah kayak kena kai le ya ije kena ije pah ije kena yo gunung ijo ndak bisa ningkring bare pah balapan tibake Maria mung gunung ijo wis ningkring ae ndak bisa ada deh Cikin ya, barang ini kok jauh tak soleh. Lek kok kena ini gak kena, soal tamu gak kuat karo driji. Lek kau yang gede menyetuk, kono balik mendak, tuk mono. Nah, duitnya dititeni. Nah ini, nah ini jenenge ngoncrot, ngombe trot. Saya Hendris Hidayat kok, kono, tangan, musuhnya macan ini percaya kok setan kabeh. Ije balenya mati sang permainan kata susu boleh nggak usah maju maka jenenge dibendung mergane tau sere pinter dipasne karo aku kan nggak bisa ngebrok ayo ta ngene ki ta to lah ini dek broke ya ngono ayo dapat bocrot susi restu setuh kawet titut yut 6 kali tolong jangan merayah ada ya silite stop net jadi wong loro padha net sama 6 oh cantiknya pah iya pinter cakep putar itu itu sama tuh kare isi kena dhuwur pol jeneng ngono seru iki arep dijenar dititip gitu aku tak biasa Boleh.
Wah, ya Allah angel ya. Iki lho mun serihe, tapi lek mun seri iki panas. Kowe kok ora kaya biasane ngono kae kowe apa M iki Mika? Mosok kok anak M. Kan biasanya musuh kowe yang berjalan yang sore-sore ngono kan. Nek salah ejane oleh ngarepe raine sing nyemes ngono, nek kok dugak-dugak iki ya modar cangkeme. Berbiak, kowe saiki isih bali barang. Enggak, kaliannya kok aku kesel. Jadi kamu tidak ngacak nyata gue telok mata. Blosan dulu ya bet. Masuk. Yo, kecil itu. Tulung. Kabit. Ijek kena. Krisna, kok dekat Krisna. Waduh ngapa? Ijek kena tolong. Lho kowe nyapa to gak iki kok kowe iki? Lho. Maaf pintar gak? Pintar, gak kena apa-apa. Tes gak? Tes, nanti juga menang juga. Iya. Gila. Oh, gitu. Kowe jenenge narik ngono kuwi cak, jenenge variasi permainan. Indahnya permainan. Wah, sudah, betul kok saya bisa ya, ya? Ya anakmu berapa? Ketemu sama. Masa lu ya? Pokoknya berarti aku ini pokoknya yang diberinya terong terus setengah jejak ukur-ukur ngono. Enggak ngono. Ya gitu. Agung, pemirsa kedudukan 13-10 masih dipimpin oleh Tugu. Poin untuk Berjo. Kedudukan menjadi 11-13 masih dipimpin Tugu itu raih didik biyen, gue saiki. Gue panggang. Namanya lah jalannya Mbak. Didik. Ya. Tolong. Cakep. Duh, atas, Ya, wah, assalamualaikum. Iki mati dhewe ndak mati, ndak. Allah. Iki kesalahan fatal, Pak. Iki restu ning kene dadak dikekne kae. Iki terus dikekne restu sejari ra. Mau langitmu mana langitmu? Gila ay. Ya ta. Oh, carane pol iki uteke kudu main bukan ngatur strategi permainan. Iki jenenge toser. Iki lho ngopo pinter. Nah, kan. Kalau kata dulu ya, Pak. Nyata nih kewajiban nih, Pak. Iya ta. Ijik kena, dah. Pinter. Susah kok ngumpani. Ya ngumpani satu nyatune. Kok pas nih? Dia sementara kata kita kan. 13-14 masih dipimpin oleh Tugu yang ikut pasar ini. Nah, terus genah ya oke. Ini genah ini. Nah, pinter ijek kena. Nah, pinter, cakep restu. Ini kalau ini ngono kuwe. Wah. Kita saksikan Krisna di sana. Terima oleh Wes ngombe. Desa Sumber Jomron, Kecamatan Munut. Jual beli sepeda motor cash maupun kredit, harga sangat terjangkau. Dari harga 3 juta ya enek, 4 juta enek, 5 juta enek, 6 juta sampai 20 juta duwe. 10 juta paling 250 batine. Metu. Engko nek 15 juta anu 300 nek untuk bagi ndak akeh. Sing penting langganane akeh, koncone akeh, rezekine langsung terus mengalir. Krisna 12-14. Henry
Kami ceblok. Mengapa kau biarkan? Ngapa di kurang dan betul ya ini sampai jadi kuwokan lu bisa ning jero lho. Nang itu sembrono. Ijane ije lho, ije. Ngapa? Ya, tandasku. Ije tanggane bal buru kok. Iki. Lah, Pak, dikemas yo bene lho, pokoknya sing penting garepmu mlebu. Isa. Heeh, Sa. Ngene lho iki jenenge poli iki ngene iki, Sa. Ingetne apik. Poh, sesuk waung, Bu. Poh, waung iki mak. Sesuk yopi. Terus Tama sing main. Terus ditoke ke satu ya kita sing bagus ya. Terus to sere adil Hendris. Wah, besok bisa macan kayak macan tuh apik. Besok bisa menang macan loh. Besok tak tuul gitu setan. Salah, he. Ngapa ora entek? Nah, kira-kira ageng. Nah, ini jenenge poli. Iki jenenge poli masih ngene iki. Nah, itu ya. Nah. Bene sing penting ngaganten ya, Rek. Wah, iki cantike dhewe Mas wis. Pantes dhewe, utang dhewe aja ya. Pokemon. Nih, bengok sih kan apik, Bang. Kalau metu wae, pas gak kesak ngetok iki kawit. Ralikur pitulah sayangku. Nah, nyapa. Kalau nggonmu ngendi lancang, kowe berarti wone restu kono aja mesih metu wae. Oke, nah kowe nek iki bener iki. Pinter. Loh, enggak. Pas kudu sih iso geblak. Lupa. Arga, saudara penonton lepas sudah dari Arga diangkat puter ije enak. Wah, salah pengertian antara 6 pemain dari Sumber Kulon. 19 mengejar 23. Pusing. Lepas sudah ada sang libero di sana. Wow, MASUK. Akhirnya Pak Likur Sitongkas mampukah kali ini untuk Sumber Kulon yang kedua akan mengakhiri? Kayak boleh lama kan kayak boleh kayak sumpah. Kayak boleh aku sadar. Aku kan tukang titan itu. Kayak boleh lama. Kayak boleh ada. Bakku bering, gempi bakku. Jeru anjir semplak. Mbak wis makan ketika ngono. Apa lupa didadok ngono. Waktu yang aku sangat pun kaya ngene. Aku bojo nurun kok. Nang cangkeme. Nah. Hati gan. Ayo. Apik to iki, Bro. Gosi. Togu. Keke. Biasa sapa serimu? Serimu sapa jajan tak takoni, Bang. Dari Bang. Iki aja muni mati ngene iki. Ya dhuwur. Nah, ngene iki pinter jenenge. Ya, iki pinter, Pak. Iki jenenge pinter. Lah nyapa ra pinter Bang nyolong kita dicolong. Kan pinter. Wah, gila ketua panitia kita menjaga tidak. Kali begini juga pada tiga ini. Nah, orang yang ketua panitia kaya gini apa? Kali dibuka, kali diserbuti. Tenang kalau ketua panitia ini izin kan ini. Kemualan menurut Eko enggak. Kenapa Eko yang ngetilek kabeh kerja? Jadi Eko. Ije kena tolong. Lah. Assalamualaikum, Bro. Telu ngene iki telu.
Bene yakin bene tenang aku ora ngapusi ini sini bene ini itu kurang apa mbak ini tuman itu tidak bisa ponane Fardi Putih barang ele ya dulu wasit dulu pokoknya mainnya ini kok udah kayak dicemes mumbul-mumbul kayak bal gudung kayak banji ini kan ya sebenarnya tuh Rono diuncang rene indun-indunnya tangan kok ada kesegerap ini ini kita ini ya nek cengelor aja ya cuma aku tuh aku sangkam dulu betul restu poin skor sementara adalah gambar kombang gambar wong tuwek kuwene kayak brembeng kayak kombang swidak telu ora turun aku tidak keterima umurku so aku tapi 35 tak akan mati kalau cuek-cuek kok aku di lokasi tak pilih jadi aku tidak semangat nah betul mah kan sehat aku alah bubar kalau mati mana kita tanganmu bisa mati itu kan pas muncul itu kena aja kena masuk kalau cara butuh wedang mengko diparani karo dakune wedang jahe yo enek jahe kepruk nggih enten disiapne wong ki lek bengi kudu ngombe jahe soalnya apa awake ben anget lek anget itu ndak masuk angin lek anget itu tidak masuk angin silakan ngapne umben sembarang umben sing lek enek ciu ndak enek kalau satu iso aku tidak iso kaji SMP kawet iki jenenge sulit sayang pemukul dibalik kang abot lek garing seperempat rabot jadi 3,5 jadi mundak sakon lek keplak kudu banter lek rasane nyantol itu jenenge pinter pusing kalau bakul kopi kon ngalor kalau lomba kuliah sebengok karena kayak jenenge ndak teko lentek yen kayak setu maju entek resik mergo ndek sing dikeplak iki jenenge Krishna Krishna terima dengan baik sekali nyoto satu sambaran yang begitu cantik apa yang terjadi wow metu teman meternya metu nomor punggung 6 saudara penonton ada kawit di sana kawit terima oleh setu angkat oleh rival satu sambaran masih ada kawit ancang-ancang iya tes
sing merubah iki sing merubah. Poin. Rolas pintu kawit. Bolu rolas. Bolu rolas. Bolu rolas. Nah, saya kal bojone bayi. Metu. Diangkat dulu ke bener 8 sing ditokne, digere cah iki sing ganteni nomor 4. Nah, perlu ning ngono kuwi perlu. 8 ganti yang 4. Iki kan gawe kaset ya. Kok ucul. Jenenge kempot. Jenenge Rizal buat kempot. Lawaan ya lho. Masuk. Kuwi jenenge masuk ter. Ini berapa konda? Saya enggak ngerti berarti mundur nang juri garis serang gedhe pilek dititil. Ngono carane. Kae, tunggu. Isi kena, ayo kawin. Pinter bet. Sampai jesen. Nepung. Kayak kena maling. Iki Pak Mal. Iya, satu sambaran dari kursi cukup luar biasa sehingga menjadi 15-10. Kacek 5 bar iki 16 yakin belar 16 ketakna. Ya. Iki lho sama. Ya. Isi ini ada iki. Apa? Kalau dingin. Kok baru. Iki anake Agus iki. Tidak. Iki kemarin kan itu iki. Roh. Yakin. Oh, kok kena kawet bet. Tak kamu kate kowe goblok. Ya aku itu jam betah lho iki kutil. Tunggu menerima bola, angkat dengan baik. Masa wis kesel men itu kan mungkin dinopan angin kiri malah gini. Lalu kita kris nganggo sasaran juga kan. Ada masuk. Ya nek aku sing jatuh yo ngono kuwi carane nek kok pola. Kono kok pakai apalata kilin kok gawe yo kok gorono. Apalata kilin kowe iki dikai akal gunakno aja nek kok salah ndak. Ya ngene kuwi jenenge apalata kilin. Nah, ayo. Ya izin kena. Masyaallah lu kena ikan ya. Oh ini. 11 kacek 8. Gimana ngene iki? Subhanallahilladzi hadara makunna nahtadiya. La ilaha illallah syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah. Ani nabi Muhammad ba'du. Cerot. Dulu kayak kopi itu tuh deh. Oh tema ternyata jenenge kali kemarin 2 hari. Kemudian harapan. Ngomong apa? Besok mati baik. Dulur pal jajal. Kutele. Nah, lah tuh mati kutil iki piye banget tok enake. Nah, yo digali masak nih, ben apik nih. Penonton demanen. Oke. 11 lho, Cah. Bro. Nah, 23 ke 12 iki, Bro.
Peluk. Nyapa nyapa anu 24 deh 24 Wes, silakan nih. 24 dia sih betul ya dari dia mampu juga kaget tak ngapa kursi kok dikebir ya kita dia tapi sama yang kuwi nggak dia posisi apa bisa posisi di mana nah udah turun kan ada yang mesaknya oh nggak bisa dasarnya semak benar berapa? Satu untuk tubuh juga nyata membangun serangan. Betul nih. Ini beda apa bu? Kita jadi kalah ya sama kita ya sama karena. Iya cari. Tenang nih gitu. Tenang berita Hendri. Hendri. Ini bapakmu sing ngendi Hendri? Polos. Tugu menerima bola Hendri. Oh, kan masih itu kan. Masalah ada. Kalau dibilang kalau mau tidak ditampani. Sebenarnya kalau sering kena dikepak ya kena. Bisa. Halo. Penak toh. Ya. Sebenarnya kalau sering ya kalau sering bisa makan ikan ya pinter. Ini kepelangannya penak nomor itu. Ini tak kepelang. Gadol. Iya. Banyak. Wah. Banyak kalau kita kalau gini legal ya. Sudah sudah. Nek kaloro bareng. Masih bisa harga mereka begitu kalau. Cakep, Agung di sana, Rival, gerak itu dimainkan, mampu mengecohkan lawan, angka sementara 4-5 masih dipimpin oleh Tugu. 4-5 masih dipimpin oleh Tugu. Nah, Uji kena, Henry. Ya. Jimmy. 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 Lah situ sing iki, kono iki wis roh kuduan. Lah, apa iki kecantol. Oh, cekisan. Sing ketangga duduk tangan, nek tangane kan karo ngene ora kae. Itu kan kono ngene. Ora tak itu. Wes ya. Terus. Ape, dene ape. Setru tangannya tak setru betul. Mataku kenapa matane wong papat nek kelawatan. Dek kena.
Enggak oleh oke. Kelas kita tangan ini. Apa? Aku wan lele apa nduk barang sing nganggur. Aku wan satu. Cakep. Nyata. Heeh jenenge sayangku. Lho glengkon madhepe kok ngomong kayak anu. Nah. Oh. Iya. Keren. Ayo, kakak. Sopo diumpani kae? Terus kita panai makan tahu sak panai terus iki pinter dhewe sakti nggih. Ben asine wis dicoba yo ora yo ben. Kalau kok iki pinter dhewe kae. Oh. Matune ra kono kuwi ora enek ngono kuwi carane ra ngono kuwi matune kono. Gene wong official kono matune karo sine lunga ngono. Nek kono aku padha tuku metu padane. Iki ora sine nang semayanan, nek semayanan iki diterne kono kae. Nah iki ngono. Lah iki jopo ora berani tuku ning jopo. Gadol. Geng kota. Geng. Ije kena. Heeh cakep. Ije nang lagi, ije nang lagi. Heeh, awas dikutil ta, nyata dikutil. Kosong ta. Ta, kosong ta. Irfan. Cuk. Iki lho. Wong arep pinter. Betul, Pak. Sik kena nek pinter le. Ya iki lho carane. Heeh. Nah, ya apa sih kamu minyak-minyak? Dikira minyak-minyak saudaraku. Iya. Dikira minyak. Telulas bolu bro. Ije kena tulung rumah sayangku. Pas. Aku nak ngene pasti ya pas yo, pas poli. Songo 14. Songo 14. Sampai ije sayangku. Satu sambaran untuk kawet. Semua dilakukan oleh Aris. Kawet lagi berarti mampu terbang Agung. Agung Seganti. Agung Seganti gak kono. 8 keluar le masuk nomor 4. Yuk beringasih metu. Beringasih metu nih ya. Ucap kena, ucap kena. Ya. 10-15. 10-15. Ngombe le 16 diri. Kuwi wong makku ki eneng rong sasi obah ndak iso rumah di lumahne mireng digono sedot lemak apa piye ra ngerti aku. Langsung iso nggah saiki sehat gara-gara nek diri bapake. Heeh. Gratis. Woi. Aku ditemani buka kaji ya Allah kat saiki. Iki mireng direne aku keculuman di lumahne. Lah kok mari. Trek
iya. Tuh. Dikit sini yang kan saya nyangka lebih gagal. Wah, enggak nih. Ini loh sampai nak lagi. Enggak teko le sayangku cintaku padamu tak akan pernah layu. Berat. Cintaku padaku tak akan pernah pudar. Nah, kowe lho, sakjane asline cuma kedung nyantol iki. Sakjane meri aku muni nyantol kene kok sing kedua. Terus isi kena cakep setu. Ya, poh Aris ya iso rek kae. Ya iki pindah poh ora parti. Iya. Poh karo nyatu iso. Wes kowe iso biyen ke ben-benan pira biyen kowe. Iki sing tenan ngebak iki maratonan biyen. Terus saiki juga kok pinter dikolehne anake. Wah, amane dijajek-jajek karo anu. Karo kae judi. Wes nyatu ayo. Gak teko le kowe mengkale. Wis malah dikolehne anake. Anak itu jenenge Yesi. Kita kan jadi bojo. Penak deh. Kamu gak ngombe. Nah, ternyata. Ya Allah. Halo, Red. Ya. Partai kedua kok jangan mlebu ya, ndak usah diurang-urang. Nggone panggah lapangane wis resik, andine ya tak dingge. Nah, itu galak. Wah, dene ra apa-apa le. Pon iki lek ra kalah ya menang. Pulau Sari mesti kalah ya. Dene lho, pon iki ra kalah ya menang ya piye? Ije kena awas wit. Kawit, wit. Iki kadang-kadang banyak Chris naik juga dari Chris ya kayak. Cara Chris seser kowe Chris. Iki, iya Chris. Ah Chris ya Chris. Enggak. Oh, kalau apik kayak setu kayak setu ki poline apik, nyemase banter passing oleh mek nalare sing. Setu kan lho. Ayo nyemase apik jelem. Udah passing yo seser pinter mek nalare setu kan. Agung. Nyapa dong kowe ngerti iki panggah 2 meter petang koten lho iki dhuwure. 14 sesuk aja nganti lali nggih. Sesuk apik tok. Ije sumpah. Ije le, kutilan iki. Kutilan barang iki mengke. Ya. Untuk partai yang kedua, Lesia bisa masuk. Matur nuwun musik ya, Bun.